Dulur, tepun mana yang kampung Amerika, ya apa kabar sampean? Aku Cak Supri, muga-muga Bagas Faras lan sing penting tetep jaga protokol kesehatan. Aku saiki nek nggon Kecamatan Arlington, negara bagian Virginia dulur, mambengi udan salju. Mangane nek nggon saiki sing ana tumpukan-tumpukan salju putih gitu lur. Sing diinggir-inggirno nek nggon pinggirin dalan ambek petugas atau dinas saka Pemkot setempat kene dulur. Nah dulur, kadang-kadang orang Amerika ini ya orang mapan waktu ya sing jenenge panas ya, padha Melayu lek salju ini ki ya, aku ingin nonton ada orang sing Melayu sing jenenge wis kecanduan olahraga, lari, atau Melayu ya ngono kuwi panas, adem, udan, wis Melayu lah. Nah ngomong Melayu dulur, mungkin sampean takjub atau ngumun ambek sing jenenge pelari maraton daya tahannya luar biasa ya, bisa Melayu terus. Terus kecepatannya yo cukup tinggi iku, lan nempuh jarak 42 kilometer iku. Lah, tapi jek salah, Dur. Ternyata sing jenengi lomba mlayu paling adoh sak donya kuwi dudu maraton. Iki ana nek New York iku. Nek kon daerah Jamaika tepate iku, lomba mlayu paling adoh sak donya. Lah piro jarake? Jarake iki ana 4800 kilometer. Kira-kira balik ping pitu saka Surabaya nyanggon Jakarta iku. Lah, sampai penasaran, ya apa ceritane lomba lari paling adoh lan paling suwe sak donya iki ditontok e dulur. Okay, let me know. Lomba mlayu paling adoh sak donya iki dianakno nang daerah Jamaika, Queens, New York. Jarak sing kudu ditempuh ambek peserta 3100 mile utawa 4188 km. Kira-kira ya Melayu Surabaya Jakarta balik ping pitu lur. Cuma unike dawa rutone mung setengah mile utawa sekitar 800 meter. Dadi ya mung muter-muter nang blok gedung. You have to learn that every day it's gonna be the same loop and so on. Supaya ora bosen lan tetep termotivasi mergo ngliwati pemandangan sing padha terus-menerus. Para pelari iso ngubah arah mlayu. Dino iki mlayu sesuai arahe jarum jam, sesuke ganti lawane arah jarum jam. Peserta dikek wektu 52 dino nggo tekan garis finish. Test of stamina, strength, inner determination and talent in order to get around this 883 meter block. A total of 5,649 times within the 52-day time limit. Supaya iso tekan finish, peserta rata-rata mulai melayu jam 6 esok nganti tengah wengi, lan turu mung 5 jam. Oleh diselingi ambek mlaku utawa leren dilut lek pengin nguyuh utawa mangan. Herifa Davis, siji-sijine peserta wedok ngaku lek awake kesel pol, tapi secara emosi dekne ngerasa ora kesel. Yeah, it's really a big challenge on your body, but then the kind of unbelievable thing is that as the days and weeks go by, your body actually does adapt, you know, and you do get stronger and so. Memang lur, lomba Melayu iki digagas mbarek guru spiritual teko India, Sri Chinmoy, tahun 1997. Jarene Chinmoy, sing manggon nang New York iki, lomba Melayu iki sakjane laku meditasi. Masih ngono, tetep ae lur, mubeng-mubeng 800 meter dawane terus ngelewati sekolah lan dalan-dalan sing akeh bus utawa kendaraan kuwi gede tantangane. The mind always think tomorrow, you know, I want to finish, but you are kind of lost in the sea. You have to accept that it's gonna going on and on and on like this. Peserta lomba mlayu iki ora mung teko Amerika tapi yo mancanegara kaya Jepang, Ukraina, Taiwan lan Rusia. Kanggo warga sekitar, lomba mlayu iki dadi tontonan sing rada aneh. I grew up here for over 20 years and I had no idea that it was a race. I just figured they were training or you know, they were just really into jogging. Pelari teko Italia Andrea Marcato akhirnya dadi juara lomba mlayu sing ping selawe iki lur. Dekne tekan garis finish sakwise mlayu 43 dino. Rata-rata dekne mlayu 116 km sedina. This was kind of a big piece of my life, let's say. And it will take like a couple of weeks to return to normality.
Nok sejarah lomba iki, jarene panitia, saka ewonan peserta, mung 49 pelari sing kasil mlayu tekan finish. Sing ora tekan finish ya ora ketun mergo oleh pengalaman jiwa raga sing bakal ora iso dilalekno. Semono sik laporan tim VOA.